Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi haqqa hamdih, alladzi hadana ala dinil Islam, alladzi arafana jami'al ahkam, alladzi faqqaha fi dinihi man istafahu minal ulama il a'lam wa ja'alahum kawakiba yahtadi kullu dhallin fi halakid dhalam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ukhliq wal khatimi lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim amma ba'du. Janabal kurama wa masyayikhonal aiza al fudola, sagunging para masyayikh, para kiai ingkang kersa rawuh wonten ing menika majelis, kirang takdim, kirang hormat kawula estu boten saged kula wijil setunggalan setunggalipun ingkang sami takdimu syairillah al-mawazi'u allati yuqamu fi hadin, kiai-kiai sing do gelem ngramekno masjid pondok musala madin TBG. Muga-muga Allah paring tambahi keberkahan. Bapak Lurah sak perangkatipun ingkang kita hormati, jamaah kakung putri ugi kanca-kanca saking qasidah apa-apa kuwi ingkang kita banggaaken, sing langkung tak hormati malih panitia Pak. Panitia sing gadah son niki do mumete iki mikir engko danane nyandrak apa orang ngono barang. Lah niku kudu dihormati. Mikire temenanan wonge teko apa ora, solihine teko apa ora, dipikir arep empani apa, arep gawane apa, dipikir mau nyongkrungu si geranggang-gerenggeng ki. Ya semoga-moga panitia sing komunitas son niku dipun tambahi kaberkahane dening Allah Subhanahu wa taala. Kula nggih rada gumun wa ana grup son kok nganake santunan niku kok jero temen pikirane niku lho Pak. Muga-muga Allah berkahi. Allahumma. Sepindah kita muji syukur datang Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin, sehingga kula panjenengan atas nikmatipun Allah saged derek hormat santunan anak-anak yatim niku dalan-dalan sing dadekke kula jenengan mlebu swarga. Maka kathah Pak, biyen sahabat nggih takon, ya Rasul duluni ala amalin in amil tu dakhaltul jannah, mbok kula diwerai amalia sing dadosno awak kula mlebu swarga. Niku Kanjeng Nabi nuduhi ora berat-berat, ora salat sing kendel, kaji ping 4 ping 3 ora Pak. Gampang okor la takdob, sing penting uripmu aja jengkelan. Niku wong jengkelan iki bakal ya gicek nang neraka Kang. Wis napa mawon, ternyata sahabat niku ngene nampa ya kepenak, nggih pun kok ringan temen. Jengkelan kuwi berat Pak. Apa bae nek karo jengkel ora bakal dadi. Salat karo jengkel ya Allahu Akbar. Sing wadon niku wairil maghdub ya lima labdhalin. Amin.
Kuwi ora dadi nang kita, ora kanggo. Nawani madang mau nang kono ke kula kon madang nak. Madang sol, madang sol. Kuwi ora dadi, Pak. Mule nyong wegah mau ora madang. Napa mawon nek karo jengkel ora bakal dadi ibadah, ora bakal kanggo. Akhirnya sahabat matur fa inilah utiku ya Rasul, kula mboten kiat. Oh nek ora kiat ya fastaghfirillah ba'da sholatil asri sab'ina marratan ghafarallahu ta'ala dzunubaka sab'ina sanatan. Nek kowe ora bisa nahan jengkel, kowe tiap ba'da asar maca Astaghfirullahal azim ping 70 dosane mrotoli 70 taun. Niki karo tak ijazah ya. Maksudnya sampean tiap ba'da asar gampang astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Engko entek dosane 70 taun. Lah sahabat matur malih. Kepareng matur ya Nabi, nek dosa kula mboten ngantos 70 taun, tunggale ngapurane nggih sinten? Fadhahika mongko mesem sapa jeneng Nabi. Oh li ummika wa abika, nggo gawe bapakmu, nggo gawe ibumu. Niki dalan-dalan malih teng swarga, dadi mudah, Pak. Lah maka di antara dalan-dalan sing dadoske swarga nyantuni anak yatim, ora ketang kathah. Nggih, ora kudu sithik. Maka termasuk hak Quran sing jelasaken orang-orang yang mendustakan agama sing besok didobong nang neraka. Contone ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ana toh kamukah tahu orang-orang yang mendustakan agama, kurang ajar kalih agama, siapa? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Wong-wong sing sepele menghardik tur sepele orang rumah cah yatim. Niku paling dosane temenanan niku. Mulane besok dijejer antarane cah yatim karo wong melarat bareng. Antara cah yatim, tak ulang, cah yatim karo wong melarat niku bareng. Kula nate maca hadis ngeten Pak Bu. Wa iki sing kene duk rebutan apa donge? Mulane diditum sing rata. Wa innal fuqara ayat khulunal jannata qoblal aghniya binisbi khamsimi'ati amin. Wal aghniya'u fil hisabi wa inna ibadatihim aksaru wal aghniya'u aqallu wa anna hisabahum aqallu wal aghniya'u aksaru. Niki besoke cah yatim dijejerke mriki Pak karo cah wong melarat kuwi. Lah pengawale malaikatul muqarrabin, lah terus malaikat Jibril, Mikail, terus burine gue malaikatul muqarrabin jutaan malaikat. Sing paling ngeri yadkhulunal jannata qoblal aghniya binisbi khamsimi'ati amin. Dadi bocah yatim karo wong melarat besok mlebu swarga bleng. Kaceke nek karo wong sugih 500 tahun. Mon milih mis sugih apa melarat? Pancen angel didatur Kak. Egin suka mlebu swarga besok ora 500 tahun ora ngono. Wa anna hisabahum hisabe cah yatim sing yagae ekonomine gunjang-ganjing karo wong melarat aqallu sithik nemen wal aghniya'u aksaru. Wong sugih hisabe panjang Pak, ditakoni ora rampung-rampung. Kowe duwe apa? Kula kedudukane jabatan, donyane sawahe pira? Namung 7 hektar. Bojo pira? Bojo sing ketawis namung 3.
terus Pak dihitung. Lah tapi nek wong melarat kowe duwe apa? Delok dewek malaikat nyinduwene kucing karo jengkok. Ayah mana? Malaikat bosen suwargae bleng barang cah yatim. Wa ana ibadatihim aksaru wal aghniya'u aqallu ai aqallu sawabi. Ketika ana cah yatim karo wong melarat kok salat Allahu Akbar, ya sing sugih Allahu Akbar. Iki Allah seneng sing melarat, Pak. Malaikat beku si gomun karo sembayang karo Allahu Akbar. Karo maca Fatihah ya Allah, manena omah anak ulem igen papat, umai borot kabeh kaya ngene. Esuk daftar sekolah mane beras entek, arep madang anane kak uyah totok nono segone. Malaikat ya Allah wong kaya ngono igen kober Allahu Akbar, Pak. Lah nek sing kiye mono karo Fatihah ya Allah gremes mane duwite ora tak dintasi igen nang payon mane kayane. Gue lagi meme duit sih no. Wes sampean meleh sugih apa melarat? Pancen kangelan nek ngaji kaya ngene pon. Kupinge ora rungokaken Kak. Kuwi ana gambare sapa no? Ki nyong paling ora seneng ki nanggon daerah Derman ki nggo gawe meme gabah bekase to dinconcot Honda nyong. Nyong weruh dhewek karo sopir sika ndase Solihin isi ki somane engko dilempet ya dilempet nyong ora seneng. Lha kowe nanggon kowe sanding ngendi wetan Mendolo malah gua adang-adang WC. Ah ya Allah Gusti ye dilempet somane engko taun ngarep nek kiai ini bebas ora kudu liyane nyong gitu ya. Nggih kiai pirang-pirang tuku ora kudu liyane Solihin. Solihin terus pora. Iki termasuk sing usaha son ki termasuk pengajian gede apa sederhana sih? Sederhana. Nah jujur nah sederhana mesti kiai ini nyong. Kok teteng to ora nyandak WA Solihin bae. Kayak mau nih gedean iki endi anapane mejane nyong biasanya degan wong nanakan iki nih kak mau nih gedean kepriki wis gari ngomong ya jujur ya sederhana kocap deteng itu orang nyandak ya oh ya kiai ini kudu Solihin mau di WA ora tekan kayak delok lay minus langkah sewan kak jadi wa inna ibadat yadkhulunal jannata qoblal ani wong miskin karo cah yatime sok ben Pak mlebune swarga kaceke 500 sing tak tangisike cah miskin karo cah yatim diapit malaikat lho wong sugih ngadepno Jibril muni yang ini jajal mbiyen kowe nang donyane kowe mbiyen pernah diwenehi dhuwit sapa lah niku lagi ayo dirangkul cah yatim wong sugih tanpa ada jeda dalam hadis niki bareng karo cah yatim mlebu swargane Pak biwairi hisab. Mulane termasuk pengusaha son ki termasuk wis ping pira Kang ya Kang? Ya masih anak hitungan Kak. Sekitar pira? 5 tahun. Masya Allah alhamdulillah delok daerah son daerah Batang barang wis kusi ping 10 barang ini lagi ping 5 niku wong sugih niku dadine yadkhulunal jannata ma'al fuqara maka di pintu surga ada tulisan seperti ini inna fil jannati daron yuqalu laha darul faraqi. Sesungguhnya di dalam pintu surga ada tulisan Darul Faraqi yaitu kampung kebungahan layat huluha ilaman faraqayatamal muslimin ayatamal mu'minin semua orang tidak bisa masuk kecuali
wong sing bisa mlebu digiring malaikat rangkul khusus cah yatim karo sing nyantuni. Allahumma lho kok maksudnya apa ora apal sing bisa mlebu sing bocah-bocah seneng cah yatim karo nyantuni. Allahumma. Lah sing ora nyantuni ya ora wani muni amin kak. Wong sing di hadis iku gawe sing nyantuni kak, ora nyantuni kak milu-milu amin. Hadis ya ora kena dimodali amin bang. Maka nomor loro dalan mengsuwarga kathah lan besok bareng-bareng karo cahila orang-orang yang mendustakan agama di antara orang-orang yang menghardik atau menyepelekan anak yatim. Contoh Pak, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Nyoke ngomong yang totoke aja dianggap dolanan. Wis ora kena junjung nuwun sing. Lagi kocam turahan duit urunan mesti gue gawe yang ini sing wis ya ana sing wadah wesi bareng kowe nek tampane nek maju nana serotane nggo toler paham ya. Ara'aital ladzi yukadzib kak. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu orang-orang yang mendustakan agama? Siapa? Di antara orang-orang sing sepele karo cah yatim niku wis masyhur Pak. Contoh ngeten, sing besok bakal ditutu nggo futsal malaikat nang neraka di antara mendustakan agama. Contoh kaya anak wani wong tuwa, anak medhit karo cah yatim pun rampung nggih. Dongake sing usaha son nggih paring ana laris ngono lho. Mulane son kuwi nanggon kitab fikih bagaimana hukumnya wong nyewa son kok duang-dung seru-serunan ora dadi masalah nang kitab wasul khair nek dadi masyarakat kak wis dadi umum oleh ora kena muni mbudheki wong turu ora ana wong turu kebudegen kan biyen mesti melek mudenge oleh nyewa tratak nang dalan ya oleh. Nek umai sempit was jare Allah wasul khair nek wis dadi kemaslahatan masyarakat tidak bermasalah masang tratak nang dalan mergo umai ciut sing haram ke nek 2 bulan ora bongkar ngadeng-adengi ya ora beda karo wong mantu nek kene ana cah wong ulem-ulem bareng no ulem-ulem ke nang nggon fikih nang tasawuf dadi haram Pak dosa nyebar ulem kuwi. Tapi sampai aja njogo dosane dalam tasawuf bisane alasane haram mergo arep ngenai bingunge wong sangu banyu. Ora ana wong sangu banyu kok oleh ulem, oleh santi tartaryati saune dharma maning bocah ki bola bali. Ana wong kene oleh ulem terusane alhamdulillah muga-muga ngenjang angsal karo dambung muga ngenjang angsal malih kok arep kondangan maring surga apa maring adinasa terus wudu bismillahirrahmanirrahim nawaitul kondangan lillahi ta'ala. Ana wong kaya ngono Pak ya ora kok lah tapi nek nganggo jujur dadi haram. Sampeyan kondangan pengantene didongani moga-moga dadi mawaddah warahmah sakinah madang terus bali iku dosa walaupun jujur dan tika orang nyumbang delok uleme mohon kehadirannya dan doa restu enti dan sumbangannya enti iya aja ditiru tapi lho Kang. Tapi nek ditulis dan sumbangannya malah haram wong anake dhewe kan arep mantu njaluk sumbangan barang. Ora beda karo wong kok ngimutke masyarakat, men masyarakat padha eling kimutan wit dosa apa ora nang. Gari sing disiaraken ngono carane. Ngimutke wong ya termasuk dosa nah. Ngimutke men masyarakat padha ngerti
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem masyarakat Sangu Banyu namung sekedar ngemotaken ingkang dereng sami kondangan gen kula nawi supados enggal-enggal sami kondangan amarga mantu dapun dipun rampungi ngenjang wondene tratak badipun bongkar rebuh monggo ingkang sampun mireng supados enggal-enggal sami dugi merga pelas nembe dipun nget-ngeti ingkang boten mireng berarti kopoken ngono kuwi iki haram menika kaya ngono ngemotake akeh. Maka orang-orang yang menghardik anak yatim termasuk mendustakan agama diantaranya dari satu perilaku yang sangat dicemooh oleh Quran adalah uququl walidain, sama dengan menyakiti anak yatim. Mulane besok ana wong medhit karo cah yatim kan daerah kene jajan karo madange tiap nang wulan Syura, Bang. Nek daerah kene madang karo jajan nang wulan Syura tok nggih. Kok sambet dina kok ora tau nyantuni barang tiap Syura tok. Iki sejajar, Pak. Maka njur dadi hadis man wado'a ta'aman thayyiban fi baitihi wa akala nguduna walidayhi ahramahullahu ta'ala ladzidat ta'amil jannah wa uququl walidaini la tanfa'u sholatuhu wa siyamu wa ta'atuhu. Iki padha karo mangan bane cah yatim. Ana wong anak kok sepele karo wong tuwa duwe empan pangan dhewe besok diharamno mambu gandane swarga walaupun tukang wiridan seragame ora tau copot ngising beng ngesak tasbih wis putih tapi nek medhit karo wong tuwa paling dibenci Allah. Maka termasuk orang-orang yang makan bandane cah yatim kisan bar disantuni terus muni yang ini nang iki ana HP logo miring wah lomoh kowe wong sing nyang klebur duwite cah yatim termasuk wabudunuhum mislul jibal muliat min hayatin wa aqariba. Kata Rasul wong sing klebur duwite cah yatim besok wetenge isine kala jengking karo ula yuksaruna ala suratil khonaziri didilih sing tukang klebur duwite cah yatim raine dilih rai babi. Innalillahi wa inna ilaihi babi ngerti no? Kuwi besok sing ngapusi duwite cah yatim besok rai awake dilih rai babi. Babi ngerti apa ora? Ngerti. Sapa sing muni celeng ngono ke? Oh wong nang ngisor. Mulane demot-demot, Pak. Paling membahayakan ora beda wani karo wong tuwa. Sampeyan kan man wado'a to aman ana empan enak amor wong tuwa sampai wong tuwa kepengin empane anak haram nyentuh gandane swarga. Salatoh wis kusi kaya ngosi butak bathuke wiridane kusi subhanallah subhanallah kuwi Allahu akbar kusi ngeter kusi ya Rahman ya Rahman kusi ya kodimu ya kodimu ya polsekku ya polres kusi kodim barang dundang nak gudal jaran siji mangan bandane cah yatim loro medit karo sing ngeden kesirah. Mulane ibu-ibu iki swargane paling cepet Bung udune siji tok nek gelem kerep meteng. Lah Pak nang hadis kaya ngono kan duladi orang ngandel duladi mesti ya. Iki cara hadis kene. Idza khamalatil mar'atu bil janini fi batniha kataballahu ta'ala kulla yaumin alfa hasanah wa ghafarallahu ta'ala kulla yaumin alfa sayyi'ah
nalikane ana wong wadon kok meteng sedinane diganjar 1000 lan rontok dosane 1000 ping 9 wulan. Pirana 1000 ping 9 wulan. Kuwi takoni gane muni akeh sol-sol iki wong kowe sing ngaji gak akeh ngono bae. Iki wong wadon mulane sampai dilarani dening anak padha karo mangan bandane cah yatim. Sok ben remek dijur nggo futsal malaikat. Mulane kae wong wadon nek meteng wis sedinane kok 1000 ganjaran no. Mulane wong wadon cah wadon saiki padhe tren kelon men. Nggih, gorong ijabake padha latihan kelon. Ngerti kaya ngono. Kuwi daerah kulon wonten biyen-biyene ya san daerah kenenan jare Pak ngono kuwi. Ngeri Pak. Iki nganggo fikih Kang sampeyan kak latihan kelon men bareng kita ngombe dingin ora. Nggih, duit urudan mereka ora dombe kematuan. Sampeyan ana wong wadon kok latihan kelon, karena kelon karo bojo kan 120. Kula apal hadis idza asabu kata ta'ala mi'ata wa isina hasanah wa ma ankum mi'ata wa isina hasanah sayyi'ah. Ana wong wadon karo wong lanang bojone kok roboh bareng nang kasur gebrung wis serobuan 120. Rontok dosane 120. Ngedur seminggu ya degreng lanange. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Iki nek ana cah wadon sampai latihan kelonjur meteng kok nek metu anak lagi anake sing repot. Nek anake wadon nggo contoh keprimen gampang sih ya. Solehin latihan kelon karo Daryati. Ngono men gampang. Lah terus metu anake terus tak nikah lagi meteng kuwe. Lah anake jenenge Tuti. Lah iki nyong ngemek tutike batal kena tak nikah sisan gawe karo mae. Iki mulane kudune nek tutik arep nganten solehin kudu ngomong karo sing arep ngijabi ngeten Pak bahwa tutik niki dalam hukum fikih niku hasil tren kelon terus niku kula mboten sah ngijabi maka njur dadi sing nikahno wali hakim. Mudeng nggih. Niki njelewar fikih tapi men ngati-ati tok maksudnya men ngati-ati tok. Lah nek anake lanang ya padha haram dadekke bojo karo sing ngedenaken sirah. Maka nyantuni cah yatim padha karo bagusi wong tuwa sehingga nek ana anak wani wong tuwa padha karo nglarani cah yatim sampai dimaklumke nang Quran kaya ngono yukadzibu bidin fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Orang-orang yang menghardik lan ngecewake nglarani bocah yatim padha karo uququl walidaini la tangfa'u sholatuhu. Ana anak kok samping nglarani wong tuwa maka salate ora ditampa, kaji dianggap plesir, puasa gering totok balunge majir matane jero. Ora kanggo gawe mulane ke kuli nembang keramat no engko nek ora apal ya bali men wong ke mengkerti men anak men kerti karo wong tuwa niku diantarane Pak. Wa khairul baiti baitun alladzi fihi yatimun. Bagus-baguse omah sing dileboni cah yatim lan omah sing sering dienggo turu cah yatim besok dadi paseksen melbune swarga wong omah dadi seksi Pak bahwa rumah ini pernah disinggahi cah yatim. Wasyarrul baiti sing omah dadi pengantar minan nari saka mlebu neraka ana omah lebone cah yatim sing duwe omah muni kaya ngene kowe maning lagi bakale gicek lagar nang neraka wonge. Mulane iki nyantuni cah yatim cah pira Kang? Cah 9 tahun depan muga-muga mundhak apa ora?
Maksudnya muga-muga njaluk mundhak apa ora santunane. Ora bocah yatim njaluk mundhak. 12 sing 3 kudu mati wong kene ndendak. Ini kok hebate kepedulian, Pak. Mulane iki sing duwe son ki masyaallah nek cara garis hadis ki cara neraka wis wedi, Pak. Biyen ke mulai dalan meng swarga ke sampean kudu pamaja umpamane kae mono neraka kowe badire neraka kabeh ke dheweke nang swarga dhewek sepi ya akhire nusul meng neraka sih. Kula gak ada hadis apal, Pak. Hikayah cerita. Biyen ki ana bocah wadon ki dereng nate salat. Geblek lah lakone. Pekerjaane pokok dodol marimas. Setiap anak wong lanang liwat ya mari mas gue ping 23 no zina ya sungapane ora bedit blas gen foto nyeto salat ya ora tau barang lagi mlaku arep dodol marimas lho kok ana asu ngranggam nang pinggir kalen meh mati, Pak. Cah wedon bopong dombeni banyu asu dadi urip Allah ngapura dosane sebab asu. Ana maning wong kajine ping 7 umroh ping 3 salat ora toliren penggaweane wirid puasa Ramadan tapi cemplung nang neraka gara-gara gawe sumur dipageri. Iku Allah paling benci, Pak. Ceritanya ngene, perdebatan antara malaikat kalih piyambake. Niki hikayah niki nyata, sampean ngandel yang kono ora bakal ya gantung karo malaikat. Nang kitab, salate rajin, puasane rajin, kajine ping 7, umrohe ping 3, Pak. Quran kemprepel. Siji tok nyalai kesalahan, gawe sumur njur dipageri. Lah tanggane Masya Allah akhirnya ora bisa nonot ngangsu. Allah paling benci perdebatan. Salah kula napa malaikat Jibril? Kula salat iya kowe tukang salat. Jamaah ya jamaah Quran biasa kula waos kaji ping 7 umroh ping 3. Kenang apa kula neraka? Salahe kowe biyen nali nang donya pernah gawe sumur dipageri. Lah tanggamu butuh banyu ora iso ngangsu. Lah niku sumure kula. Lah sumure kula disrumbungi. Lah we antarane perbatasan tanahe kowe karo sumure pirang? Tasih tanahe kula tasih 1/2 meter. Apa ana banyu ke mili 1/2 meter? Ora iso jawab, Pak. Mulane dadi masyarakat rungokke temenan nang donya sing ora kena didol bebaske 3 tok. Siji banyu ndek publik ndek wong masyarakat, 2 suket, 3 geni, Pak. Mulane wong kene ana wong ngarit kok ngencot-ngencoti sawahe badire dalam ngarit ora dosa blas. Mboten napa-napa, Pak, niki fikih. Ora beda wong kak metu tuke sawahe terus didol ora kena didol sembarangan. Maka nek didol payu tanggane sawah wajib diwenehi duwite mergo tuke ngambah ngisore sawahe badire. Mudenge lah sing tukang adol banyu larang cara pemerintah barang lomoh besok kaya udu pralon totok, Kak. Mudenge iki mulai air bersih ora kena dijual mahal, Pak. Niku dadekke mlebu neraka gara-gara tanggane ora iso ngangsu, ora iso ngombe. Ana maning penyelamat sampai 13.000 haji nalikane Abdullah mangkat haji niku termasuk wong semono keane ditolak kabeh tapi bisa ditampa sebab ana muafik we bojone lagi meteng kepengin sate njur duit arep nggo daftar kaji ora nyandak bengi. Nek wong meteng biasanya kan kepinginan ya. Mene bojone nyong tak pengen kepekinan langsung tak kon tuku.
Nggih timbang kepengen tok mlaku-mlaku barang nang dalan weruh kok mambu batang, mambu sate didampiri cah yatim cah telu Pak lagi mangan batang. Syekh Muafak Bali njoko duit sing arep nggon daftar kaji dibrukke. Lah kowe Allah ngangkat Syekh Muafak haji paling mabrur, paling ditampa, paling apik, menyelamatkan 12.000 mangkat haji ditolak kabeh njur dadi ketampa gara-gara perilaku Muafak lakon apik njur didangkat haji paling mabrur. Dadi ora kudu maring Mekah ngono kok ora nek cara wong ahli tasawuf kaya ngono. Pamane kok sampai nyantuni cah yatim sing kula tangisi Pak, masyaallah iki sing tukang son sampeyan kok nyantuni cah iki men ngerti. Nyantuni cah yatim cung. Terus cah yatim nggo madang. Barang madang Allah ndadekke daging. Lah kowe daginge iki ora gelem mlebu swarga. Nek orang ngajek sing pernah nyantuni niku sing paling kula senengi. Dadi cah yatim muni kaya mlebu swarga ditarik malaikat. Usah swarga dhisik daginge kowe mbiyen ana bantuan duit saka tukang son. Maka njur dadi wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati Zumaro. Besok daging dadi paseksen orang-orang yang pernah nyokong cah yatim nek dadi daginge wegah mlebu swarga nek orang ngajek karo sing nyantuni. Allahumma mudeng apa ora kiye? Mudeng temenan. Mudeng ya ampun wis mudeng kang auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasuli ajmain anzil alaina al barakatah wal afiyah wassalamah wal hina wat tuqa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tatma'innu biya qulubana wa tanfa'u biya ulumana wa taqdi biya hawaijana wa tarfa'u biya darajatina wa tahdi biya qaumana wa tuhlisu biya qulubana wa tulhimuna biya ulumaladunni bi ilhamil malaikatil muqarrabin wa tukrimu biya bisa'adah wal barakah wal karamah ma'anduriyatina wa tuksiru biya amwalana wa ashabana wa adyafana wa talamidana wa jama'atana wa tarzukuna rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa baraka wa salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Muga-muga kanca-kanca ingkang kagungan son Allah paring tambahing keberkahan nggih. Jamaah paring manfaat. Kula ngaji tepat 1 jam kurang 7 menit. Didelok piyambak. Aja muni sedela apa ngaji. Lah niku muga-muga masyarakat mriki dipare tambah berkah nggih. Nggih muga-muga sedaya ingkang kagungan son Allah paring kekuatan, paring keberkahan, paring ana laris. Tapi nek kelarisen sayah awake ana liren barang mekaten kuli apa kae keramat. Nah, ngeten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.